Oke. Oke. Lah ya iki hawane apa ya sumu kene iki ya Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabne seleramu beda ati beda lambe yo cayu Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Becike Loh piye ta? Nggak mampu aku. Ndak usah lunga ya. tidak mampu Sekarang Nanti tinggal lupa nggak mampu uripku paribasan rangga lintang ning angkara sapa kowe gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu masih bersama pelan akhirnya wong ngagum musik Nyuregeng Regang mana? Nyuregeng Regang mana? Surya Jaya terima kasih diucapkan selamat datang ya Dalu para bapak tamu ibu undangan yang sampun hadir satu buat teman lagu spesial buat yang ada di sini semua selamat untuk kedua mempelai semoga sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh amin kena apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Ora kok, Mas. apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut neng pinggir segara Sesat neng jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku Kang
Oh